Tali kota. Mangane, mame mangke nggih. Nggih. Nyambut damel rumiyin nggih. Kotangi kena ikine lah kok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit nang ngabari ning kowe lali marang aku iki ajan regane 2000 iki wujud katresnaku jaring melu aku lah kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi kon ku goleki isi kotamu simpen tekane pati kali kotang wojo tresnaku kang suci yo gedroke bareng-bareng yo ta. Baby yen tak tunggoke wujud mati sakotange saiki lah kok ilang sakane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali marang
tresnaku kang suci. Tajune pangeran subuh tak jane. Ane piye, Pak? Eta tukoke wujud tali sakotane saikine lakon ilang asrirane lunga menyang endi aku pamit ngabari kowe lali marang aku Ayo Mas Jatuh. pacar kejane nokewu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lakonaku apa kurang larang rasane kowe ngilang ning endi konku goleki ati kota. Ali kotang iki tak simpen tekane pati kali kotang wujud tresna kang suci.